suwe mau sekedar hiburan ojo muni kape to omah rame nak dhewe ayo pokoke wis ngene mau sekedar hiburan oke oke mas siap siap ya mas di ruangan kupingnya drewok tumon oke wayah nyukur mas iki lho poke krep jago aku apa suara aduh bob gue mikir di pandemi lagu ini kok masih jemput ya lagu sih aja kelengkelasir hati kotoko kancangnya ketahuan waktu ya wes nggo siap-siap wes iki jajal dijajal karo brewok karo sound kontak piye jajal musuh pun kok krep pilih jajal kaya piye suarane sound konten kaya piye kok mloba mlebu YouTube kaya piye suarane papas opo gol adol bo kok adol swara halo mas Bokek rem kalah yo piye ta yo kekrew yo lae bok koyo ngono kalah terus piye menang ora kotak nek kalah isine kebar mbuh YouTube ae mas siap mas e mundur dro wis jadi sumpah dikasih ayo ketiga gimana? Oh, siap. Ayo, Mbak. Kasih tahu, Mbak. Mbak Reno. Kasih tahu. Saya sudah siap. Saya nilai masyarakat, Mbak. Oke, Mas, siap. Brewok. Sriwijaya. Ayo kita semua diberi amplas ya, Sriwijaya. Eh Mas. Eh Mas, jalan tepuk tangan situ Mas. Sing ayo Mas, jangan rungokne ya. Iki son yukuk. Ya. Gak numpang pirang tapi Mas. Oke. Sedur bis foto se. Oke. Sedur foto se. Sing masyarakat. Ayo disemut rek. Ayo bro, terus berjuang. Enggak usah turun. Si Mas. Wes. Oke. Bakal Mas. Bye. Oke. Bangga dilayani Mas. Kok brewok kok medho kabeh? Golek teko tangan opo piye ben rame. Aduh, medho kabeh. Medho kabeh. Golek teko tangan Mas. Come on.
Thank you.
Bah, gendana liani, pengen bubah. Bie, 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 bie.